bebarengan wong sak dusun ngadani merti dusun. Ngono ya mak iya. Ana sing nanggap ketoprak, ana sing nanggap wayang wong, ana sing nanggap wayang kulit lan sak piturute. Ngono ya ning saiki ya akeh sing padha ngarani merti dusun kuwi bab sing ora prayoga. Ora merti dusun tok no. Wayang kuwi dianggep bab sing ora prayoga. Ya, ana sing ngarani wayang kuwi musyrik, ana sing ngarani wayang kuwi syirik. Musyrike nggo nendi, sirike nggo nendi aku tak takon. Wong sing ngendika kaya ngono kuwi janjane wong Jawa sing wis lali karo Jawane. Dheke ora sadar ngombe banyu Jawa, mangan sego wulu wetu tanah Jawa, ning pikirane kewalik. Ya, ngono ya mak. Iya, ora ngajeni karo adat budaya Jawa, ora ngajeni karo bumi Jawa iki, wo tenan titenono. Ora nyepatani, kuwalat wis delok nek ora percaya. Iya. Ya pancen bener ngono ya mak. Iya tenan kok. Ora ngagungke marang wayang kulit, selagine wayang kulit kuwi dijenengke adiluhung. Adiluhunge nggo napa? Iki mbiyen dadi sarana siare Njeng Sunan Kalijaga. Merga Njeng Sunan Kalijaga kuwi bingung mlebu ning tanah Jawa, isih padha ngasuk agama Hindu Buddha. Lek arep siar kepiye? Mongko nek eneng wayang ramene ora jamak. Mula Njeng Sunan yasa wayang ora ketang ming kenong karo kempul karo bonang karo saron diadani ning Serambi Masjid Demak. Didadekke pergelaran. Lah ning kono wong teko kuwi yang arep nonton syaratnya apa? Syaratnya gampang, ngucap kalimat syahadat. Kuwi tanpa sengaja mlebu Islam. Kuwi siare Njeng Sunan Kalijaga. Mula suluke Njeng Sunan Kalijaga kuwi ya lumantar tembang, aja turu sore kaki, ana dewa nganglang jagat lan sak piturute. Kuwi nek dionceki kuwi dadi piwulang tumraping wong urip ana ing alam padang kok. Iya, ngono ya mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Ya wis pokoke sing ngonake kaya ngono kuwi lagi ora eling ngono wae nok. Sesuk disuwun karo sing gawe urip muga-muga ndang eling ndang sadar nek dheweke iki manggon ning tanah Jawa. Iya. Sing kudu ngajeni karo budayane awake dhewe, sing kudu awake dhewe iki ngreksa karo budayane awake dhewe. Mengko nek dipek karo negara liya, kowe karo aku lagi geger. Iya, ngono ya mak. Iya, mongko moh ngakoni. Reyok neng kene ora tau do ditanggap, bareng ditanggap neng Malaysia lagi do geger ora to. Mula jenenge nguri-uri lan ngurip-urip, nguri-uri ki ngestarekke, ngurip-urip ki gelem nanggap. Iya, kaya warga kedon kene nok. Iya, ngono ya mak. Iya. Dadi nuwun sewu ora keperkara kepiye-kepiye. Awak dhewe iki wis diparingi budaya sing endahe kaya ngene, wajibe direksa, dilestarikan. Iya, iya. Pancen ya bener ngono ya mak. Iya. Ayo memuji ngersaning Gusti, muga-muga gedhone tansah pinayunganing suka basuki. Iya, ngono ya mak. Iya, wah jan nganti ketemu karo Bu Lurah aku nok. Wah iya. Aku paringi wayang mau wis ora pangling Ibu Lurah sing nimbali awake dhewe kae nok. Iya. Pas pelantikan kae kok ming pisan kae ya nok. Ya mbuh. Wong urung ana acara apa-apa kok karepe diundang terus kowe iki. Sirku ya ngono kuwi lho. Mbok ya mbok menawa Bu Lurah ki ngopo to ngopo ngono lho. Iya, urung ana acara apa-apa kok takon bae. Lah iya. Matur sembah nuwun kagem panjenengan Bapak DPRD Pak Dwi. Ya, sing ora iso rawuh lagi nampa apa jenenge pacoban saka sing gawe pinaring ana saras ya nok. Iya, ngono ya mak. Iya kabeh wae warga kedon kene ngono. Dek kapan kae ya ditimbali karo Mas Hardi wetan kono. Iya. Nyupitke anake. Iya. Sesuk ya wayangan meneh mau wis arep omong karo aku arep wayangan meneh, Dik. Ya Mas Sendika, supitan aku ngono-ngono. Lah piye kok disupit urung pener, Dik? Oh ya. Iya ya wis ora apa-apa ya, Mak. Nggih, ngaturake panuwun tanpa pepindhan nok sugeng dalu. Badhe nyuwun lagu Camping Gunung ingkang nyekar Mbak Niken lan keparikan kagem dusun Kedon kalajengaken Jola-joli Mbah Waluyonya. Saking warga RT 01 Kedon mugi tansah guyub dumugi ing pati. Amin. Matur nuwun. Ya, wah jan. Nah ngene iki sirku iki njaluk tembang iki ya konsekuen ngene iki nok. Lah iya. Saiki CD Camping Gunung ki nang toko nek sing original ya 150 kok. Lah iya. Ya ya ora apa-apa ya Mak. Iya, saiki diaturi munggah panggung nok. Sapa? Mbah Waluyo karo Mbak Niken. Mbah Waluyo mau wis mayang elek. Iya. Wayangane elek ning misine apik. Misine tentang narkoba. Lah iki misine becik, misine apik no.
Wong ki nek wis kena narkoba, wis bunuh diri secara pelan-pelan, membunuh karo awake dhewe, mongko ora krasa nikmat sesaat nanging sengsarane luar biasa. Iya, mula disingkiri no. Iya, ngono ya, Mak. Kagem para nom-noman wis ora usah cedak-cedak narkoba. Iya. Mengko ndak malah mlebu juranging kasangsaran sing ora prayoga. Iya, ngono ya. Wis rawuh, wis. Lah ndi? Lah wong sing lampune iki ya ora jegos. Waluya iki kulite iki kaya lemah kok dinehi lampu kaya ngono ayo saya ireng kok ya. Kon rada maju kene no? Iya. Ora cetha nek Mbak Nikene dadi momblong-moblong. Nek waluyane dan malah maju kene kok urung-urung kok wis besengut. Wah, ayo iki. Wis kono wae rasa cetha. Iya. Mbah Waluyono, iya, iki jenenge seniman sing serakah ya ngene iki. Kok serakah? Ayo serakah wong dagel ya wis laris kok mayang. Iya, kok arep nyaingi aku, ayo. Tak pujek-pujeke ora laris le mayang. Ya wis ora apa-apa to ya, Mak. Sugeng dalu, Mbah. Lho jan dalu, Mbak Cange. Wah, jan. Suarane saya serak mau bengi wis karo aku ning Madukisma. Saiki neng kene, wah sesuk bengi isih karo aku meneh. Oh iya, aku jane jelih, aku jane lho. Ning masyarakat ya seneng kok. Ya lah iya, ade kudu nuruti masyarakat tur ya aja jeleh to ya Mak wong karo sedulure partner kerja kok. Sing tak gumuni iki lho kok nikene iki lho. Iya. Kok ya kintil men ngono lho. Lah ya ora apa-apa wong partner kok ya. Sugeng dalu, ya jumeneng kok ya sing apik. Garwane ya dijak jumeneng. Aku ditulungi Beb. Oh, jenenge saiki ganti Baby to. Baby hutan apa baby apa? Bebeb. Oh, bebeb. Tak kira nek bebeb goreng. Nggih, Sing dalu Mbak Cange. Nggih, Mbak Niken. Nggih. Suarane halus nek karo Niken. Piye? Suarane halus nek karo Niken. Ayo delok-delok kok ya sing jak omongan ki sapa kok ya. Wong Mbak Niken ya kulite halus, pasuryane ya ayu, ya le omongan ya halus nek sampean ki wis brucel-brucel kok ngono ku ya sak. Mosok brucel-brucel, Pak. Iya. Ngopo? Tak terima-terimake sing trima masa momongo. Piye? Muni piye ki mau? Tak terima-terimake sing trima masa momongo. Maksude piye kuwi? Ora maksud kepiye-kepiye wong kuwalik kok iki mau. Ngomong kuwalik dadi ya bubar. Senengane kok diwolak-walik lho. Kene kowe sing disenengi kok aku tak kene wae. Ngopo to ngono kuwi? Ngono kok curi cemburu to ya. Cemburu rasa cemburu to. Ngopo cemburu karo kowe mbok kono nek kepengin PN. Piye? Muni piye kuwi mau? Piye to? Lah nek pengen arep melu kono mampek nek gelem mampek nek kepengin ngrambanke dong telo anggere esuk wae. Wong ayu-ayu kok dirambangke dong telo niku pripun? Lah mboten enten-enten ya kula ki amben dina gur kon ramban wae. Mbok yo kaya liya-liyane kae, paling ora amben dina iwak. Sarapane yo bubur, bubur ayam ngono kok yo. Mangan iwak kokean ki gampang lara. Lho kok iso? Iwak kuwi vitamin lho. Lho vitamin contoh sing gelem mangan ijo-ijo ora tau lara. Kowe ngerti apa wedhus masuk angin? Ora enak kowe. Ora masuk angin ya. Lah kuwi rak kewan kok ya. Lah ya pakane ya ijo-ijo kok sampean. Lah wong cetha ekonomi wing pas-pasan kene kok mangan iwak ya saenenge kok. Dadi wong desa kok dadak iwak. Kok kon ngirit banget lho jenengan. Lho nek kepengin sugih iki manut aku. Kepiye? Banyu nek sego nek uyah dudak pangan rasane wis genah. Dek jenengan ya arak. Ya aku ya jajan ngono anak. Ayo jenenge ya mesake bojone disia-sia kok dheke jajan ora. Ya ora apa-apa lho. Kok ya nyonya banget ngono lho. Ya ora, ya kan diruwi Mbok Cange engko ndak gelo. Nggih wilujeng dalu Mbok Cange. Wilujeng dalu Mbak Niken. Wah, jan piyayi kok kaya ngono. Terus pundi Mbok Cange? Iya, sawang jan ketok merusuh. Iya. Rusuh ki apa, Pak? Jan nyenengke ngono lho awak-awakane iki nyenengke. Sayange kok rada dadangan nggih sakit gejala picak nggih. Lah mboten lah pripun to? Lah kok gelem kalih totok uwak mburi sampeyan niku. Niki dadi totok uwak. Mary. Koko beluk. Mary. Mary piye to, Pak? Orang itu jangan dipandang kulitnya. Lah terus Aku arep kaya ngene iki titahe Gusti sing Maha Agung. Lah iya. Sapa sing maido karo titahe sing kuwasa? Cilaka. sing cilaka? Lah sing maido kuwi kaya rak maido to.
Berarti ndongake mbok cangik cilaka. Ora ndongake aku ki. Lah terus? Gur ngomong sapa sing maido karo ciptakane sing kuwasa ki bakal cilaka. Lah kira maido. Mbok lambene sing apik nek omong ki. Lho kok lambene sing apik? Lah kok dlumadrame kok ngunjekke aku cilaka ki njur maksude piye? Sing mujeke sapa lho? Lah kuwi mau muni piye? Lah sampean maido ora? Lah ya aku maido. Lah ya nek maido ya cilaka, mlane aja maido. Berarti ya ndongake cilaka lho. Lho cilaka ki ana tingkatane. Kepiye kok tingkatan? Cilaka ki antarane cilaka gedhe karo cilaka cilik. Cilaka gedhe. Lho cilaka gedhe iki kayata sing barang sing ora kena ditulung. Nek cilaka cilik ming arep ngeplok segone kesampluk mawut, wah cilaka ki ngono kuwi. Iso wae kuwi ping cilaka cilik rasa kuwatir. Ya isik ya ndongake meneh lho. Kene-kene serene kok jenengan ki anggere anu ketemu mbok cangik kok hawane gur panas arep. Kowe nek ngomong karo aku kok lambemu biasane nek ngomong karo kono kok dadak tok encas-encasake iki men kepiye? Lah nek karo jenengan lek ya wis mbendina to. Nek karo mbok cangik kan ya ora mesti. Wih, karo dengangak. Ngomong karo wong lanang nek ngomong karo mbok cangik kok nganti duwe tujuan apa ya kowe iki? Aku ki arep kaya ngene iki bojomu sing ngayani, sing ngayomi, sing nglindungi. Terus apa meneh? Wis liyane kowe bisa mikir dhewe kuwi. Wong gur aku nyalam ngono wae kok sida kleru. Terus pundi mbok cangik? Nggih, menika wonten pamundutan, Mbak Niken. Nggih. Wih. Pamundutane menapa lho mbok cangik? Alah. Apa lho? Aku kan ya takok sing becik to, Pak. Takok tak dobo kok ngopo bokonge dingonokne barang iki rasa. Wis ki jenengan sing takon. Ora. Wis kana karepmu wis ora. Ora kok bengi iki kok sampean kok kaya ora dadi karepe to. Dukon iki ngopo padahal mau ya wis apik-apik wae kok ngopo to, Pak? Lah ya iki muring-muring lho. Sapa? Iki kon ngampiri Pak Sugeng ngono jarene. Lah aku tekan ngarepe Pak Sugeng ana tulisan Sugeng tindak no gak aku bali kok ngeyel kowe. Kae kan gur tulisan plakat. Lah iya aku tekan ngarepe ono tulisan mlengkono Sugeng tindak. Wah wis tindak aku yo bali aku kok ngeyel kowe iki. Kae iki wong plakat Sugeng tindak ngono kok ndadak. Ya terus ning kono mau ono Sugeng apa? Sugeng rawuh, Pak Sugeng wis teka. Aku yo ngono yo. Terus tekan nggon dapur kono tekan nggon prasmanan Sugeng darwo Pak Sugeng wis mangan aku. Terus jolongkas Sugeng kondur nek wis bubar iki. Wong kuwi plakat kok. Menika wonten pamundutan caping gunung ingin nyekar Mbak Niken lan parian kagem dusun Kedon kalajengaken jola-joli Mbah Waluyonya. Saking warga RT 1 Kedon mugi tansah guyub rukun. Ya. Amin. Ya menika wonten artane Mbak Niken mriki, Mbak. Matur sembah nuwun Mbak Cangik menika. Satu matur nuwun. Nggih. Mbak Waluyo rezekine dhewe-dhewe. Jenengan wis tau ngasta dhuwit 100 to? Wis. Ya wis ya wis. Wong wedok kaya kowe iki angger ngerti atusan wae jempalik. Kok jempale piye to? Wis tau, Bro, kowe duit kok ngono kuwi? Ya wis tau. Kowe ngingu sapi apa wedhus nang omah? Ya ngingu sapi ya ngingu wedhus. Nek wedhus munine? Wedhus ki munine mbek. Nek sapi? Sapi ya moh. Moh kok ngekeng kene. Moh kok dinai, aku ora arep. Pake. Apa? Jenengan biyen pas sekolah ya tau pariwisata. Ya saben Juni aku plesir. Pulau Dewata ning pulau Bali. Bali yo kene. Alus bae alus. Arep apa meneh, Pak? Niken. Nun. Telek. Wis ora duwe terus telek. Mbok meneh duwe apa ngono lho? Ora, wis ora wurung ya mung dibetheki kok pisan. Ora nang kene mesti ora. Iya, ni jula-juli caping gunung sik ya karo dibuka rasane men suasanane saya kepenak. Iya, ngono ya, Mak. Jenengan ngaturke. Kagem Bapak Ibu warga masyarakat wonten ing Kedon Sumber Mulya Bambang Lipuro Bantul. Monggo, Pak. Iki foto dalang kok fotone marep rono iki piye? Lah engko sing kono pojok kono ki ya aku gur gelungane. Ora kowe kok ya awas-awas iki ngopo to? Niki sing apik mung gitrokene apa piye kok dadi? Maksude? Oh, sing apik mondolane difoto, Pak.
Aku mbet mau mikir ki dalang ki sapa ya ki aku kok. Nek gitroke iki nek Pak Senaudu aku ngono. Kok yo nyetitekke lho jenengan. Nyetitekke aku ki. Ya. Sapa iki? Lho jenengan sapa sing nampa dhuwit sapa mau? Niken kok. Ya wong loro kok. Wah, yo diparo ora. Iya ya tak karo. Lho, duit ki, duite negara kok dodel kono ki lho. Lah sing bener Ora sopan. Lah terus Lho, duit negara kok didelek kene. sing bener? Ora sopan kene lho, nggododo kene lho ngono. Mosok didelek ngandeng. Oh, kon deleh ndodo. Yo manut tak deleh ndodo. Oh, lah iki. Lah piye to jare kon deleh ndodo? Nyuwun ngampil sekedap nggih, Mas. Arep tak nggo ngapa? Tak nggo nyuthik. Mbok dijupuk wae. Wah, ya kasus ya langsung. Mbok dijupuk wae ora sanggo cuthik wong bebojoan kok ora apa-apa. Ora nang ngarepe wong akeh kok. Jupuken ra apa-apa. Ken. Ayo lho. Ager-agermu ki lho kan. Aku ora nggo ager-ager kok. Ager-ager wae. Tinggahke kene matur nuwun katresnane mugi berkah pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Didongake. Nggih. Kloso teles. Gusti Allah sing bales. Kloso garing. Gusti Allah Maha Peparing. Klosone bedah. Gusti Allah Maha Mirah. Klosone dilundruk. Arisane pun rampung. Pinter. Kula matur wonten ngasanipun Bapak Ibu warga Gedhon menawi mundhut lagu mboten sisah ngangge arta. Ning nek gugu kula kandhani. Ning biasane cok doanya dikandhani. Nggih kula. Kuwi padha wae modus. Aku padha karo njaluk kowe iki. Rumah aku kok lambe kok lunyune iki panganane paslin kok ya. Kula nggih gumun kok kali bojo kula. Aku mangan paslin ki ming turane kae lho. Sidaya kenek meneh lho. Kenek lah arep nyopir urung iso. Ayo Pak, dibuka Pak. Mangga. Wah, warine apik-apik tenan. Ya. Ora ana godhonge kok woh tok. Kuwi hasil panen muga-muga melimpah. Lah iya apa hasil apotek kaya ngono kuwi lemah. Aku ki ngomongi lho, Pak. Nah, apa ngomong iki nek ra didit ya ora jagong aku kok man. Tak kandhani. Ya ndak komentrok. Lah kok kaya medok? Mentrok tak kandhani. Tak critani wis. Ya, rono. Kok bekos? Sabar. Wah, iki anake. Swara kok kaya Mbak Cange ngeget-geti bojo kula niki jantung koroner lho. oh, jantung mbok penalti. Mbok penalti jar. Mbok penalti. Dadi des langsung modar ngono wae. Kowe kok malah gegurak antil sisan lho kok. Jantung penalti ana ora, Pak? Wah, ya wong iri kok. Dadi niki nek kaget sethithik ngoten atine tap-tapan. Nyuwara ki yo Tap-tapan nanti kaya nyuwara ki ngematke gender kok nek kleru ndak isin-isin. Dicocoke, Wong Mbah Waluya ki bendina nyuwara kok. gender ora dingetke dirungokke nganti Nah, kaya. Ya tok pangan ya sak karepmu. Emosi. Santai wae to. Ya wis kayak nyuwara. Awak gender kok ngengetke apa tak cate anyar apa piye kok dadi. Ayo dirungokke wae. Heeh, dirungokke men cetha suarane. Cetha nganti kaya sepidole anyar. Kok ngeyel wae lho jenengan ki Wah, wis ra ngeyel ya ora dijak kok kowe kelemana. iki rumangsaku kok ket mau wis tak gawe alus lho aku sing nyrateni jenengan ki. Salahe dadak diayak. Lah ngopo? Dadine halus. Ayo. Sing dipaski gender kae. Kudu pas. Ojo nganti selering ya, Pak. Oh, lha iki terangane pekok. Kene mengo kok meneng wae kowe iki kok dadi kene karep nyambut gawe. Jenglengke apa ora? Nggih nek saken dijenggleng. Ya. Lho, ayo engko mbok menawa masyarakat ki njaluk jenglengke. Nggih. Nek ora dijenglengke engko ndak gelo masalah. Saluk. Salak sinten sing tumbas salak nggih. Kok malah dadi bakul salak. Pas to sing pase dipernahke. Saban ora diru iki. Kok malah ngarep-arep to ora wis tenanan kene. Ngabangi nyarang. Sik kok iso mak kapluk-kapluk cangkeme iki. Apa to kuwi?
Nyawa untuk Niku berkibar mulakno kula pek bojo ki sak ngalam donya sing iso berkibar nggih mung ngene bojo kula ki. Kowe ora gejepretan sewengi ya adem panas. Jepretan nyarang aku yen mamajan kaget ora Pak, kaget ora? Ora. Deg-degan ora Pak, deg-degan ora. Sayangku, Sayang. kok nek jantungmu kumat kepiye ya sayang? nyilih jantungmu Pak. Lah kepiye nek nyilih jantung? Ayen mamajan ngamu nganggo aja nor aku ora arep bereaksi aku. Ya ampun. Ngara kembang apa? Mbok ya sing apik lho, kok mbok sing semangat ora sang ngono kuwi lho. Mbok rene rada nyedak aku tak ndelok klepe kaya ngapa. Ya men to nganggo cangkem-cangkemku dhewe kok. Ora kok kaya ngeklepno lho, keblek-keblekmu ngono lho. Pak, ini yang mirsani ada yang dari luar negeri, turis. Oh iya ini. Weh. How are you? Wah, nanti kaya ngerti bahasa Inggris. Apa artinya how are you? Ya laku ki aja meneh bahasa Inggris, kunci Inggris kuwi papat lho gitu kalau mana. Pitu bahasa Inggris karo Aku wis tahu lho. Kepiye? Kewirangan. Kepiye? Karo turis ulu wong sus pokoke nglondol aku ngomong. How are you? Good morning. Kula malah mboten saged. Aku lah telek aku yang Selamat malam. Ki Mas Good night. Mas Victor. Mas Victor. Victor. Oh, Victor. Saka Rumania. Mr. Victor. Mr. Victor dari Rumania. Nek Mr. Victor, nek iki Mr. Vica. Mbok sing bagai sing apik sithik-sithik. Mr. Victor come from Rumania. Oh, ya kowe wis sing emeng. Anu sing ngomong adeng emeng. Kowe sing iso bahasa Inggris. Ayo. Tenan, ayo. Tak takon, duwe duit apa ora? Takon kok. Rumah saku kok mung sarwa dermis wae to. Lho nek ra ndedet diuruni ngono lho mek nggo sewu ning dinding ngono lho. Lah wong iki wirene iki mergo tresno karo wayang nadyan beliaunya itu jurusan musik, jurusan teater. Tapi tertarik karo wayang. Kenapa dalang itu hanya satu orang kok bisa bermacam-macam karakter? Itu luar biasa. Iya. Adeke terus tahu takon. Itu yang melawak, yang lucu itu pelawak itu. Oh iya. Itu nggak bisa dalang, nggak bisa. Itu bisanya nyopet. Aku ngono. Kok yo pas men patah nyata lho Pak. Saya ini kan nggak bisa dalang, bisanya nyopet. Nah nanti setelah nyopet bisa dalang. Ini juga lulusan copet dulu jadi bisa dalang. Itu nggak bisa bahasa Indonesia. Nggak usah. How are you bilang how are you? Oh, kowe wae kok ndak kucokoti laku. How are you Mister? Nice to meet you. Apa kanggo tisu barang? Senang bertemu denganmu. Apa nganggo tisu. Apa? Kok nganggo tisu ki apa? Tapi mau imicu. Nice to meet you. Oh, iya. Sudah makan? Ya bahasa Inggris ki angel lho Mas tenan. Angel mulaku trimo. Sesuk tenan no, nek ana job ning luar ngono kuwi aku arep tak tawani kok sik ngundang. Tak ngejak dagelan ngono. Kowe ning kono mesti lucu banget iki. Oh, jos. Iya. Ora kon pentas ning kono omongan ro turis-turis do mlaku kuwi malah iya. Nggur Gur penabuh kowe lucu kok omongan. Gur hawa ya hawa yu nesuk-esuk wis karo. How do you do? Nek takon ngrungokke wong ora pati iso ketemu wong terus no problem. No problem ini tidak masalah. Lah ya ora Jenengan yo bingungi pom bensin ki bahasa Inggrisnya no smoking. Lah iya. Lho pom bensin ki kok bahasa Inggrisnya no smoking ya beda no. Ayo, apa? Smoking? No? Oh, thank you. Mau dibelikan saya? Cara kepiye bingung bojoku. Iki ya meng lunu kok rene kok ke biayi nang jaba iki mau. Thank you for your attention. Terima kasih atas perhatiannya. Oh, gitu. Iya. Selamat menikmati. Wait and Tristan Jalen second Taylor. Apa kuwi? Witing Tresno jalaran saka kulino. Gak aku
sini. Woi cincis nih, jirinin sikirin kurin. Woi bahasa Inggris apa kuwi? Bahasa Inggrisnya witeng tresno jalaran saka kulino witen trisen jailen second kailen kok ngayar kowe iki. Tanya, how do you do? How do you do? Hot ki apa? How do you do? Wah, cangkemku angel banget aku pun. Ya terus. Kembang bae weteng. Anggono. Wis ben rasa dijenglengke men ngono tekanku wis. Good. Artinya apa? Apa kuwi good. Artinya apa tak takok? Good ki artinya apa? Banter. Loh, piye good apa? Nek banter ki fas. Lah nek banter nek good ki apik. Lah iya apik gini ki dong. Iya meneh. Kowe sing pacitanku nek madang aku. Iki cakepan kok kowe nek pacitan sik madang aku. Pacitan asanare. Oh, klepe murine klepe. Aja. Sindane kok malah do mutah-mutah. Siji mbaten lho. Sing siji mbaten amit-amit jabang bayi tak kon ngebuk wetenge no. Aja mbaten Mbah Waloyo. Apa? Iki kan lagi mengundang, mengandung. Mengandungi ngapa? Meteng. Beda mengandung karo meteng kuwi. Lah kok beda? Mengandung ki beda karo meteng. Kok iso beda? Lho, apa nek minuman ini mengandung alkohol, ngono minuman ini meteng alkohol, ngono apa piye? Ki kepiye entuk karep jelaske bojoku? Angel. Wis aja tok gagas, wong bojomu ki asine pekok wis. Kula nggih gumun kok ya isih enek wong kaya ngene ngono lho. Aku kowe gumun kok kadang-kadang. Pacitane loro aku siji kowe siji. Iya. Asara bejo Nang kene ditulis kalian parian kagem dusun kedon. Nah, panet udan terus parian sinden-sinden. Panas udan. Iki si Victor SMS aku. Apa itu? Itu siapa Mas Dalang Mas Eno? Tak balesi itu crazy aku. Pak. Kowe crazy iki bagus nek. Artine crazy iki bagus. Seneng Pak. Wah, aku nyat goblok banget kok dadi ra apa-apa wis, Bang. Ana sing ngomong aku kaya rintintin barang aku ya wis meneng wae. Kok rintintin? Ben, mencaya elek. Crazy iki apik lho Pak, bagus lho. Apa crazy? Pak Waluyo crazy. Sama nikan sekalian biar gak dewe gitu. Aku merasa tidak bagus. Wes pokoknya bagus, wis pokoke kowe kudu yo crazy sisan pokoke loro sisan. Nah, yo apa cekitan wong loro. Parian to Mbak nih. Nggih. Yo saka Parian. anu sapa? Ika. Ikan. Yo. Ki yo disuwun kok soalé. Monggo. Ayo Ika. Lek ngundang pisan bae. Lah nek loro piye? Yo Ika. Kok ya iso men lho. Ika. Oh iya ya. Yo anggap kowe sindenku kirek napa piye? Jenenge Ika lek ngundang pisan bae. Lah iya nek rasa dipraktekke ya mesake bocah iki lho terus meneng wae. Lah kok ora percaya Nara. Percaya. Ayo. Mbak Ika. Ayo Ik. Mangan telo. Wong Enak rasane. Enak rasane. Dusun kedon sumber mulya tansah tentrem margane. Amin. Yo jejere. Ngetan ngulon. bingung.
Barian lho, Pak. Terus Mudhun munggah. wit Bariane kok bere-bere koloso. terus artine Mugi dusun kedon tansah gemaripan. amin ya pokoke didongake sing apik-apik no ya jejere Mbah Waluya ngelu. Ora niliki kowe kok ya nak. Mbah Waluya ngapa Ngelu. wo kuwi ora ngelu kuwi Napa? cenowah Wah wadahe bayi. terus Ngombe baygon. wah tenan to Aku ya ngombe ya meng turahamu kae kok, Nduk. Mugi tambah maju kagem dusun kedon. amin ya sandinge Mbak sapa Arisa Godhog beton. piye kuwi Godhog beton. beton digodhog iki pirang sasi lempuk Isi nangkane kok lho. oh isi nangka to tak kira nek beton cor-coran Besar beton cor-coran kok ya. Ora apa-apa wis tak omongke ket mau bengi iki kan dolane kurang adoh dadi pesanane ra. ya terus Karo godhog telo. Mugi warga kedon sehat sedaya. Nah, apik. Ya mung mergo godhog beton dadi sehat. Terus jajare Ana ula. Digebuk. Kok sik to pari. iki parian kok gebuk kowe kuwi kok. Terus Ana ula. ha Gedhe tur dawa. wah Kaya ula ngomahke ya, Pak. Ora. Iya ta. Sing tau tak gebuk. Aisen padune raget anu apa jenenge iki Ayo terus nek mu parian, Nduk. Aja wedi karo ula. Ayo. Mugi warga kedon sumber mulya tansah bagya mulya. ya jajare ya Tin Arep turun lali bantale. mumet kowe Mugi warga kedon bagas waras awake. sip ya jajare saya angel mikir doan Ning saya oman keri iki kesempatan ngarang dadi penak. Ya. Tuku melon akeh isine. Mugi warga kedon subur subur mae. Piye Pake? Mae apa Pake? tuku melon akeh isine ora kena ganti lho kuwi terus Nggih. Mugi desa kedon warga dusun kok dusun kedon tansah subur makmur papane. ya apik jajare tuku melon jajare yo ayo Neng kebon Kaya ora ndek kamar mandi kaya. mungkin nang kebon iki ngopo dhisik kok kaya terus gawe jugangan. Lho ora tenan to. Jajan urung duwe kamar mandi tenan. terus Mugi warga kedon pinaringan karaharja. ya jajare 10 ya suwi Ana trek tronton. iki lho apik lho iki nek warikan mesti aneh dhewe ana truk tronton terus Ngusung dagelan. Mas, awake dhewe diusung trek tronton, Pak. Mas awake dhewe diusung trek tronton. Ora, krungu ora kowe Mbah kae mau parikane krungu ora kowe Ora. ana truk tronton ngusung dagelan wis kuwi arep dicor nendi kowe
Aku ana teruse kok wis jarene. Ya truk apa piye? Ana truk tronton ngusung dagelan separo sinden ngono jan men. Artine Mbuh, ayo kan. Kagem warga kedon mugi tansah pikantuk kasarasan. ya terakhir yo Yupras. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalor ngidul Weh laidan iki. golek rejeki. Weh kok ora ana one wong kedon e. Mugi pedukuhan kedon Kelurahan Bambang Lipura. Harta komplitnya ya akeh banget. Kecamatan Bambang Lipura Kabupaten Bantul. Terus Kemah Ripah Loh Jinawi. Kowe ora parikane maca, kowe maca mantra. Kon Kok parikan tekan- kok malah maca mantra. Dawane bala kepidak. Angel lho, parikan ki angel lho panjenengan ya Iya. iso. Ora iso. ya panas udan. Ayo kan kowe sing panas. Panas udan. Aku lu iso nyuwara. Ya nek ndek iso. Udan panas aling-aling Caping Aja ben anggono. ya Ya Bapak ngulu itu ngapa? Bar kliwon mesti legi. Ya ora mesti. Warga kedon sugih rejeki. Wah. Amin. Ayo Pak E. tang dung tang. Nyuwun eling dhateng para pamirsa ingkang dipun gelar menika budaya Jawa. Tinggalane nenek moyang kita sami. Monggo sami dulur menika pun lestarekno. Wiwit biyen mula Biyen mula. dina Jumat sare dina paling mulya piyayi kagem umat muslim lan wis diwajibno ayo salat Jumat bareng-bareng padha ditindak Bener wajib kuwi. eling marang pangeran Pangeran. nek nyawa iki kabeh ya mung gaduhan Piye Pak? bondo donya iku ra ya mung titipan derajat pangkat iku langsung sampiran Sae. dadi wong aja telit lan kikir Aja nganti. eling ana ning donya ya amung mampir Bener Pak. mobil apik sesuk wis ora kepikir Regane. wong ning kono ra disediani tempat parkir dulur ayo padha ngibadah caket marang Gusti akan moho merah Terus pinaringan rezekine barokah uripe ayem tentrem ora ngangang bener Pak bener. kae ana sing ngagem kopiah Kopiah. piyayine ngadeg lungguh mesti katon dagang Iya. sopan santun ton ya ramah tamah uripe ayam tentrem pinaringan barokah Barokah. ana jilbab kok warnane kuning Warna kuning. sing ngagem jilbab yakin lah wis mesti eling Mesti eling. marang Gusti kang saben dina peparing piyayine mesti sabar ora kena muring-muring ana jilbab kok warnane coklat Coklat piye Pak? sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat Iya. piyayine meneng ora berkhianat uripe ayam tentrem pinaringane emas ana meneh jilbab warna putih Kuwi kepiye meneh?
busana muslim jare berlambang suci nek aurat yakin lak bisa tertutup rapi penampilane anggun disawang lak katon alami kuwi dulur wanita muslimah sopan santun mongko ra kakean pol Terus sederhana disawang katon wibawa iso mensyukuri nikmate Allah Ta'ala wis ayu ditambah beriman sopan santun mongko wasane mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an atiku kadang sek rumangsa heran nonton bocah nom saiki padha nganggo pakaian kepiye Pak rupane ayu awak putih radie alor ngidul ngulon pitan rupa ayu nggo pamer oh iya ora ngarang ndruk wong wedok aksi larang tulung dulur kabeh ayo sing do ati-ati kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi nek niken pancen angel tak kandhani kandhang nganggo model bocah saiki kepiye awake lemu ditambah bokonge gedhe kanggo celana pendek persis precil ditaleni kumun bocah ABG piye bocah BG kandhang nganggo komeng sagel dhewe awake lemu cilik kaos nek dienggo nyongkrot-nyongkrot persis bocah ngawe-awe apane sing mangkelke meneh bojoku dhewe apa Pak wong meneng kawon nganggo celana sakmene seksi tunggu genine mati bae bareng celanane bedah genine murup dhewe Sik gak aku hubungannya apa piye mau bojomu mau nganggo kathok sakmene pas nunggu genine mati bae terus celanane bedah genine murup dhewe kuwi kena ngopo kuwi aku ya ora rumangsa ngenek dhuwit kok kuat tuku blower bojoku mbok lah hubungannya apa kan ya ming iki menggo pasemon nyandang nganggo men rapet men ora ngundang hal sing leres apa meneh kanggone prawan-prawan kepiye Pak prawan kuwi ana telu jenise kepiye kuwi kabeh ana watine dhewe-dhewe mula dijaga ayo lak ya kahormatane muga dijaga mesti lak ya harga dirine nomor 1 kuwi prawan kencur prawan kuwi mau mesti urung udur nyambut gawe mempeng ora seneng nganggur ora kena adoh karo sanak sedulur prawan kencur terus nomor 2 kuwi prawan magel esok-esok nyambut gawe ketok ele prigel nek ditari rabi atine mesti mangkel le gelem nglakoni ming dinggo nolak sebel kuwi prawan magel kok yo entuk-entuk nomor 3 kuwi ngono prawan ting-ting esok-esok mesti asa-asa piring nek ditari rabi senengane milih tanding bareng dirabeni wong kleru pensiunan maling ya maksudnya ya tegese wong milih iki ya kena nek ora sandat oh ki ngene ning sing waspada oh ya bener sampean iki kok pinter lho ngarang lho gumun aku tenan kula men apa-apa kok iso lho ha nggih coba saniki bulurah nika mang parike kaya ngono parian kagem bulurah bulurah lho sapa ngerti sampean biyen dek pelantikan bulurah ora ditimbali to dereng to ha sesuk nek bulurah kuwi digawe apa ngono ya mesti terus pelawake walu ya mawon. Nah, saiki mula gawean parian sing apik aja. Nuwun sewu bulurah ngersakaken ingkang sae sanget menapa ingkang sae cekapan bulurah.
Lah maksudnya piye ya sing iki arep ngemis iki kita. Sampeyan kok boten sampeyan ngersake sapa ngerti ora dadi kersane nek apik banget nek sedengan nggih bulurah nyuwun pamit wonten lapet wong kula ngamungan ngendharaken. Apik banget piro sedengan piro? Ora usah sok ngono kuwi ini ngarepe bulurah. Alah modus dasare ngono. Engko nek bulurah paring tenan piye? Dadi paro. Kondung-kondunge dipare lho. Iya, duit iki awake dhewe iki wis dipare ora usah ndremis. Seni itu sentuhan rohani, alat komunikasi dan alat silaturahmi. Ora usah duit. Duit iki nomor 28. Nang ngene iki sing penting pas seduluran kan. Tenan, Pak. Lah aku kon milih sedulur karo duit nek aku trimo kelangane enggok lho kan. Tenan ora ono. Kuwi ora ana pilihane. Kon milih kelangan duit apa sedulur kok trimo kelangane. Bulurah coba. Abot meneng ngono sing dadi bulurah. Bulurah. Ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah. Iya bener, Pak. Karo masyarakat gede cilik tuwana kudu ramah tamah. Contone lurah kene lak desane Gemaripan. Kok pinter to, Pak? Aku wis tau lho ning Jakarta ono nang kontak ngono ku langsung ngono aku mboten aku mboten pemesen aku. Kepiye terus kepiye? Aku ora percaya. Raine iki rai ngemis wis pokoke. Pas apik ngono terus ngono. Aku ngono mboten Pak mboten wis keco. Nggih pun pundi aku yo ngomong. Mboten Bu nun sewu namung gegujengan Bu nun sewu mboten teges ngicalaken ras pakormatan menawi sedaya nama gegujengan. Rasa sok ngono kuwi lho. Ki kejaba bulurah ya ana Bapak anggota DPRD, Bapak Wakil Rakyat. Ayo. Pak Dewan. Oke iki Pak Pambudi Renggah. Pak Dewan piyayine ingkang pundi menika? Injih menika Pak. Oh ngaten. Catet kan telu Pak Dewan bulurah. Pak Dewan. Bulurah wau sampun Ji. Nggih sampun Bu nggih. Kantun menggalihaken ngrasaken dos pundi mangke. Oh senengane. Iki apik nggih. Iya. Abot meneh sing dadi anggota dewan tangi kudu esuk ora kena kerinan. Yo bener. Gendang siram budal jujuk neng gawean. Iya Pak. Mikirke uripe rakyat supaya mapan. Sembah nuwun Pak. Sampun Pak anggota dewan nggih. Menika wau sampun diaturaken bojo kula. Ki nek ngene iki nek didelok persis kaya wong ngamen ra dikeki kae lho. Ning arep lawang sing duwe rak sing duwe omah ora metu terus Karong. Sampun. Aku ya wis tau kok watir kurang-kurang lagu ki ora metu-metu kok. Sing kari dhewe 1000 kuco. Wis wae wati ora metu-metu duwer lagu. Ya ora pareng lho. Guyan. Lakon. Oh, dukuhe ya dikanu dukuhe. Nggih. Luwih duka kene beda karo nggon aku kok. Iki duka nggon aku sing tak omongke. Kepiye nek ning ya duka. Lah iya piye Pak? Abot meneng ngono lak sing dadi duka. Duka ngendi sik? Nget kula. Bali nek ora ngomong ngono, engko Pak Dukuh krasa iso kroyok masyarakat kene ngrekoso kowe. Pak Dukuh ingkang pundi Pak Dukuh? Oh menika winggihipun bulurah. Gur caket. Iya. Ulung-ulungan ki ora ada. Pak Dukuh. Nun sewu lho Pak Dukuh naik lentu menika namung Dukuh nggih kula nek mriki mboten. Piye lho. Abot meneng ngono lak sing dadi duka. Pancene esuk rek krutukan gawe labuh. Wong wis dipunjung kono kene nggone wong-ewo. Ning jam 5 sore Pak Dukuh mumet golek butuh biasane. Niku kuwi lak nek Dukuh ngene awake dhewe. Nek ngene dhewe nek kene ora. Yen ngapunten Pak Dukuh. Nggih, wong Dukuh nggon aku kuwi beda kancane ulang tahun kuwi motong kowe, Dukuh nggon aku kuwi ngiris poman kok kepiye kowe ora. Nek ulang tahun ki liyane do ngiris kowe. Ha iya. Nek Dukuh ngene dhewe? Nek nggon aku ki pancen yo apa tegese desa to, tapi basa-basa kuwi sik beda. Saiki nek saya maju apa-apa ki. Iya kepiye? Basa iso diganti-ganti. Kepiye contone? Lho, mboten don ya. Piye basa diganti piye? Lho sakniki saya maju biyen keamanan jenenge. Sakniki jenenge apa? Security.
Iya. Biyen sopir, saiki driver. Mboten bener enten ya, ngoten Pak. niku. Lho, nggih ta? Lah yang mulane iki beda-beda. Biyen iki jenenge anim, saiki listrik. Nggih. Nek Wonten biyen dawuh menapa, Pak? Nggih. Kadosipun wonten wigati menapa lho? Matur sembah nuwun. Ngoten niku lho, Pak. Aduh, kok ki lho. Oh, wis lanang wedok tukang ngemis kabeh. Niken. Pripun lho, Pak? Kok sok ngoten? Mungkin ndak marah-marahi liyane lho, Pak. Niken. Kok mboten penak lho. Ngene. Apa lho, Pak? Ngawur kowe iki ngisi-sini. Aku ki arep podhak lem kowe kene. Baleke. Baleke. Balek tenan. Baleke men tambahi. Oke toke kok nyentak-nyentak kok ngene ya arak ngono lho. Senengane. Matur nuwun, Pak Dukun. Mandi. Wis jebul ana ututane le duwe lambe berkibar ki ana ututan. Wong zaman iki maju. Heeh. Wong security, keamanan security, sopir driver. Saiki sing tukang resik-resik kuwi lho. Ora oleh dijeneng tukang kebon ora oleh. Lah napa? Cleaning service. Oh iya heeh. Lagi ceting wis saiki wis diganti kok. Apa? Magic chair. Yo, cething kok diganti magic chair. Ya beda. Cething ki wadah sego kok. Lah nek magic chair apa wadah lendut? Oh iya ya, Pak. Kleru. Iya ya bener ya. Padahal saiki nggon aku trimo ketinggalan zaman ketimbang maju zaman ning ora sopan. Kok iso? Lho, saiki wong kutha-kutha Jakarta bareng ngundang mama. Iya. Nek nggon aku tetep simbok ibu. Oh. Soalnya ku nek ana tamu iku ora sopan karo mamaku. Lah kepiye kok Lho, ora nek ana sopan tamu ki? kan, Bu. Tamu. Oh iya bener heeh. Mbok, tamu. Oh iya Le. Bareng mama ono, "Ma, tamu." Kosek tahu sik. Bener. Bu tamu. Lah iya ana tamu to ibune lunga. Mbok, tamu. tamu. Oh iya Le, bareng mamane, "Ma, tamu." Mongko ora krungu-krungu suwe, "Ma, tamu." Ma, tamu. Oh iya yo. Dadi kasar ya. Asar pula. Kok yo pinter men to. Lah latihan. Terus wingi padu karo bakul gorengan ki kepiye? Wah, anak kaya mbokku sing ora patek dong. Kepiye wingi kae? Ditakoni niki gedang goreng pinten, Bu? Niki 2003. Lah terus pendroan niku niki 2000 sing tuku terus lunga plecet. Lah pripun to? Lah saiki wis 2017 lho, 2017. Ira pelak. Bojoku. Apa? Kuwi ki udah tahun. Gedang 2003, mendoan 2004. Lah kok langsung lunga kuwi maksude tuku 2000 entuk 4 udah taune. Oh lah radong aku kuwi kok dadi. Cara aku ya padu karo wong Madura ya tau aku. Lah kok iso? Kok iso? Lah aku lah dadi tukang parkir to. Terus Terus wong Madura kuwi nggo mobil parkir. Patone cep munggah tuh. Parkir beres. Hati-hati Cak. Oh beres. iya. Orang medun nggo gawang buka mesin ngarepmu. Oh gimana ini mesin saya hilang ini gak ada ini. Gimana kamu tukang parkir? Apa rek mesinnya hilang. Oh iya terus Lapor polisi. Oh, Lapor terus polisi teko buka. Pak, kalau mobil VW itu mesinnya di belakang. Dibuka buri. Ini mesinnya ada yang ngeyel. Untung masih ada serepnya. Oh kurang ajar. Untung masih ada serepnya. Wong nek ngayal aku yang ono diomongi wong cethok mampe iki ning mburi kok untung masih ada serepnya. Ya ora apa-apa kudu sabar nek ngadepi ngono. Berapa parkirnya? 20.000. Kok mahal amat? Ya tapi saya tanggung jawab. Tanggung jawab gimana? Kalau mobil Bapak hilang, uang parkir kembali aku. 20.000. Mobil larang atusan juta kok mung dijoli 20.000. Tukang parkir kok ngijoli mobil nyatekor mah. Yo, Nadian marahaton sarta lanang enomane banyu bane
Sing nembang sapa? Parngilih anu Mbak Ika. Ya Mbak Ika yo. Dia cekel nduk Cahayu. Wah, Iya, anak Mbak Ika. wedok-wedok. Piye? Sok naik gede jangan lombok bumbune peresan kambil. Ayo nduk. Lah kok ora padha? Murah padha lali ngetrok beda-beda. Ayo. Monggo Mbak Ika. Dek zaman bergedel. Berjuang kok Oh, iya, bergedel. Sing apik jenengan nganu beksa. Oh iya. Ya, joget karo Yo aku. turung Mas Mantri. Nggih, nyuwun Paniken dulu. karo Mas Waluyo mbeksa. Wah, kuwi apa-apa iso gur nyarutang sing angel. Padha wae kok gur bahas duit wae to ket mau. Wah, mau diparingi kok iso ngono. Iki uga di streaming Mas Mbah Waluyo. Nggih. Nggih, di streaming lumantar streaming PWKS Live. Oh iya. Tadi yo sak Indonesia iso mresani, luar negeri iso mresani. Oh nggih. Aku ya duwe studio radio di omah ning omah kono Oh, iki. tenane Pak Duwe studio. pemancar radio. Apa kuwi jenenge? RKM jenenge. Apa Apa kuwi? kuwi? Rungokke karepmu ora karepmu. Iki tenanan lho Pak. Ya iya. Wong sok muni sok ora to. Makane gur krusak-krusek kok di radio. Ayo. Yo, mangga. Monggo. Dek zaman berjuang Joget kok nganti menyonyo kabeh ndas ya. Yo mantep kok. Mantep ya kene sing dadak operasi. Ora apa-apa ya, uga Kaya syukur. Keneng gelungan kuwi ora apa-apa. Gelungan ana kerikile karo tunduk. Menangi pipi. Ora ngenengi apa-apa to? Ora. Ora apa-apa to? Meneng ana ki arep ngopo. Ya engko gek dipresake apa kepiye nek nganti Alah wong iki dibojor agem mati. Masuk angin keroki lara weteng keroki. Lah nek lara mata kok tak keroki iki kepiye rak? Lah jare apa-apa ki dikeroki mari. Wong ngawur. Oh, mula dek kapan kae mripate belang. Lagi nikah. Kula keroki nika. Keroki nganggo silet. Ya ora bareng. Silet ning coreke mundur lho. Cukur bisa. Apa lho, Pak? Coreke mundur apa? Silet tulis iki coreke mundur. Nah, iya. Silet. Ya. Syukur. Urung. Syukur bisa. Ya. Oh.
Dijatilke kaya ndelok babak putri. Iya. Sing mbak niken babak Yai Putri. Ken. Aja ngono gitu, Ken. Wah. Ken. Tolong sama sing anu ki sislo. Lah kok ditawake? Tolong kok ditawake. Ditawake liyane piye to? Mantep lho. Jadilane ndang gundang. Ndang gundang. Ya nek putuku ngerti malah mbahku le golek panganan. Malah mbahku le golek panganan aku nganti kaya ngono. Ya ora apa-apa diantepi kewajibane wong lanang iki. Iya, wong tanggung jawab kok ya. sing jenenge wong lanang iki tanggung jawab nganti wis aku ki apa-apa tak lakoni lho Mbok Cangik. Nggih. Nganti aku wis tau adol bakmi karo bakso ki 5 tahun. Sip. Dodol bakmi karo bakso 5 tahun. Badang bangkrut aku terus melu toko bangunan. Terus Lagi sedina ning kono ora aku ki pikir aku isih bakso karo bakmi. Ane wong tuku beli semen sama paku bungkus. Ini dimakan sini apa dibungkus aku ngono. yo layak langsung dipecat. Utekku kira ya utek bakso. Kelingan. Lah iya wong ya 5 tahun kok ya. Wong tuku semen lagi sedina ngono iki dibungkus apa dipangan riki aku. Ya nyaur yo panganan dhewe. Wong paku kok yo ora kon ngemah-ngemah paku piye sembrono. Ya untung kuwi pakune ora disawurke sampean. Urung kula ulungke sekolah. Oh ya urung dilungke jenenge wong Jawa. Nggih. Wong Jawa ki kadang-kadang hukum karma ki yo cepret ora nganggo memenitan ki langsung kebales ki yo ana lho Ken. Oh ngono. Tak critani ya. Kepiye Pak? Aku wis tau ngerti wong kewirangan ki pisan. Mergane ngopo? Nggon aku kana jenenge Arjo Buang Terus? karo Arjo Kisut. Terus? Lah Arjo Kisut ki lewat. Heeh. Arjo Buang ki duduh. Lah rekane mau arep moyoke Arjo Buang. Iya. Oh, alah ana suket kaya ngono kok dibuangi. Lah mak buang lewat wangsulan lah gur kisut. Dadi malah kena kabeh. Langsung mak kisut iki kaya ngemut lem kastol ora. Nek jane kuwi ora sengaja to. Kaya lem kastol gitu. Nggih. Nggih sing jeneng kuwirangan iku sak nggon-nggon nek Mbok Cangik. Terus. Dadi wong lanang barang ya kudu sing ati-ati. Nggih. Aja kaya aku ngalami ya kuwirangan tenan kok. Kepiye kok kewirangan? Zaman aku neng NTB nyupir tronton. Oh, tahu teng NTB to? Iki setahun ning kono parane, Pak. 25 tahun saya di NTB. Oh, di Kunjoro. BRI. Wah, ning kok malah trimo bali ning Jawa dadi dagelan. BRI wis kepenak kok. Bang rakyat Indonesia niki to. Sing ngomong Lah BRI ki apa? Lah napa? bakul ronde ideran. Ya Allah. Lha sing penting ora colong. Ning bang lho, kok bakul ronde. Sing penting ora colong jupuk. Terus ning NTB kono ngopo? Lah ana sing ngunggahke pasir, aku dikon leren karo tenagane. Pak, monggo anu ten pinarak, ten omah riko. Tapi bahasa Indonesia. Saya silakan istirahat. Oh iya, makasih. Iya. Wong ngunggahke pasir aku istirahat ning malah dipecahke kambil karo sing ndomah. Iya. Terus ana wong wedok saka kidul wayu nggo drigen terus aku takon ini. Siapa itu? Lewang Sulan piye? Istri saya, Pak. Banyu kambil ki rasane pahit kalau saking jenengan lho anggere. Nek takon ki biasa siapa itu ora apa-apa lha dadak. Siapa itu? Istri saya Pak Modar aku. Banyu kambil ki iso pahit. Mesti sing ora ketok mesti wong ki nek pecicilan. Saking Oh, saking dene kok ya. Ora takon sapa sikik. Lah nggih pun takon. Lah iya, ya ngematke dhisik to ya. Ha nggih. Ya, Mas. Pun iki sembah nuwun, matur nuwun. Ya. Di saiki ganti sindenmu, Mak. Iya, sindenku men pentas. Iya. Ayo Agnes, ya alon-alon no, le medun ya. Heeh. tak tulungane. Cedak-cedak Mbah Waluya. Anu batin. Wetenge dine yawu nek tekan ngomah. Wah, lah iki basa kene iki ra awu to. Iya ya Pak ya. Nek Gunung Kidul kono lebu. Lebu. Dadi nek ana lindu, iya. Iki nek sapi meteng, iya. Barang kae dosero-seri yawu nek kene. Heeh, To diawoni. diawoni nek Iya, cara iya. ngene dhewe kono dileboni. Dileboni. Dadi nek ana apa meneh nek wong meteng ngene iki. Kepiye Pak? Nek ana lindu, Iya. nek cara kene diawoni. Diawoni. Kan ning gone dhewe iki basane lebu, nek nang lindu nek wong meteng iki Dileboni. Diuseri-useri lebu. Wow.
Kleru to. Nggih to Mbak Iya, Cengak, Mbak. anu Mbak ya Mbak Cengak. Walah. Iya. Alon-alon, Nduk. Waduh, jan. Ngopo, Pak? Beda karo pari nek wong ki. Kok beda? Lah nek pari ki manakse gak agi meteng, nek iki meteng sik agi manak. Nah ya beda kok ya. Lah mula niku. Tanduran karo wong kok masalah. Mula niku. Ya. Ayo, Nduk. Ki arep kepiye iki? Lambo. Lampu ya ngadeg kowe nggo delokan. Padake apa, Pak? Iya. Ya kok ngadeg delokan ya. Ayo nembang pepeling no. Iya. Lah kok lembah, Mbah? Lah engko nek jengklit-jengklit aku kesel ya lu nggo sik. Rukun Islam. Suarane banter lah dibantu karo sing jero dadi. Ya ora kok. Ora. Pirang sasi to, Nak? Pun meh 8. Wo. Ayo wis gedhe ya bener dibantu saka sing jero. Iya. Sing jero ki nek 8 wis apal kok. Heeh. Wis ngerti wis dong. Men pinter nyanyi iki cok diajari nyekeli mic sing jero kuwi. Carane pripun? Mbah Walu ya. Pak maksudnya piye to? Ya, Aku mbiyen pas meteng ya ora tok ajari ngono. Miki nek pas nyanyi iki dicedak-cedakke ngono. Oh. Lho, wah. Lah kan tetep mboten ngerti. Lah ya karo omong lho le iki mic sesuk pinter. Duh. Bocah ki nek ora diduduhi ya ora bakal dong wong. Ora didudui malah kaya oseng-oseng. Oh bocah kok kon dikajari nyekel mic isih nang jero weteng kok ya. Iya. Masok sok dikira mic ning jane udu. Lho malah saya cedak. Ayo. Iki mic kok dinehke ora, dinehke ora, dinehke. Dadi karo bocah anggar dicekel kok ilang meneh dadi. Ngetok meneh, ilang meneh, ngetok meneh. Lah, nggur nyanyi sak lari yo diangkat ngono lho Mas. Wah iya. Iya. Kang limo puniki katindakna mring para sesama aja padha Enone ditinggalke rukun Islam niku. Mbah Walu ya. Pripun? Niken biyen dek meteng ya nang ngarep. Mboten ten ngiringan. Lah nek meteng ya teng ngarep no, Pak. Kaya celeret gombel. Syahadate Nanano kang angka siji neno-neno kang angka loro salat dene kangka dene kangka telu Ramadan nindakke poso kapat zakat
mau ibadah haji rukun Islam sampurna coba ya gamelane monggo wis rasan joget no ndak wetenge Jaluk dijujung Mbah Waluya kuwi. Oh, malah jengkelit aku kok. Alono. Apa ki mak kok kekek kuwi? Engko kok kekek sing muni iki niken nek mlaku kok ora si Agnes kok.
Nggih, niku wau pepeling sampun katun. Nggih, menika wau lagu pepeling. Pemut dumateng kita sami. Nggih, bener niku ya. Dadi ya lagu-lagu ki ya ana apa jenenge tuntunane lan waton lagu-lagu. Kasarane ana wose, ana tegese, ana artine sing pemut apa elek-elek kalian kita sami mugi tansah caket kalian Gusti Maha Agung. Leres. Nggih. Ya. Ngono ya mak iya. Iya mau ya dadak nek nyuwun lagu ya dadak ditulis. Nek cara mbiyen ya ora ngesah ditulis ya Mbah Walu ya. Mboten njaluk lagu niku gampang kok. Pripun? Umpamane njaluk caping gunung no ming nguncalke caping werna wis tanggap Wis caping. caping gunung. Umpamane njaluk sarung jagung ming nguncalke sarung werna wis kene wis sarung jagung. Nggih. Nek njaluk tali kotang? Lah nulis kurik-kurik. Lah kok ora nguncalke? Ngetheke sapa sing gelem diuncalke? Eman-eman. Nggih. Itu Pak. Matur nuwun bacange. Nggih, kok matur nuwun pripun? Lah niki Pak diparingi. Ya ora apa-apa kok ya. Pemut dumateng kita sami. Nggih. Pemut dateng sampean kok kita sami. Iya, kadang kala pancen sok kesingsal kok. Nggih, lah kependem saking kurukan sing anyar-anyar niku dadi sing lemas sok kependem. Lah nggih ya wis ora apa-apa kok ya. Nggih. Ngono ya. Yo sing peloke diunekke no. Sing peloke diunekke ya. Ngaturi sapa? Panjenengane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Piyayi anu ngambah kono saiki. Oh. Dipek wong ngambah. Dipek berandal. Ayo. Oh dapukane padha ledene le brandal. Karang tak kon dadi brandal iki tak keplak-keplakan e. Oh brandal kok mung mlayu-mlayu wedi ro kancane iki nak ya brandal siji kuwi. Ya monggo bacange niki pun siaga. Ya. Ayo Mbak Ayu sing cara parahyangan. Ya. Anu ya Mak iya. Anu apa jeneng iki? Bajing loncat nek cara Sunda. Ya. Nek Jawane waluya loncat. Ya. Bacange Pripun? makasih. Iya. Yo bawani yuk. Suarane Mbak Niken nek ngene iki ngono wah apa ora iya Suarane Niken iki jangan umum anggere Niken nyuwara langsung sayup wis ra. Jangan apa? Sayur kage umumno sing Niken nyuwarane langsung kecut sayup. Yo karo bojone ya ora sia-sia. Nek iki wedang pahit wis iso dadi legi ayu sing nyuwara iki. Wah, ayu nek nyuwara. Nggih. Rasa kei gula wis Ya seger. legi nyuwara. Lawuh segothok kowe. Gothok wis walwel-walwel ngono karo bawa. Wis rasane kaya lawuh iwak empal utawa gombal. Oh, gombal. Oh iya. Iya. Talaga Sokawayana Terang kicik di tengah gua Ning ya watake wis beda kok ya Mak. Lah iya nek Mbak Niken kae iki keras. Ya. Nek Ayu ki alus. Ya. Nek ya ngrung karuan keras ki gawe mangkel ya karung-karuan. Keras gawe lega gawe marem ya ya ana ya Mbah Walu ya. Wonten. Alus nu gawe lega ya ana, sing kasar gawe lega ya ana, sing alus gawe cilaka ya ana. Sing kasar gawe lega upamane. Surabaya niku basane ra kasar. Nggih. Ning gawe lega ning pikir. Kok iso? Lah kula wis tau jajan sego siji, dodo mentrok wedang. Terus kula takon, "Piro, Cak?" "Wis, kakek, 15.000 ae." Kasar to? Heeh. Kula medun terus ngebis nang Solo medun jajan. Padha sego siji, dodo mentrok wedang takon,
Pinten Bu? Injih. 150.000 kemah. Alus ning Modari. Modari. Sangune 75 itu dendro 150. Lah nindal aku dadi ninggal power bank. Waduh. Oh, HP-ne mung cilik kok power bank. Lah meng power bank tok lho ora nggo HP aku. Pengen ku nemu. Oh, nggo nyetrum lambemu ki, Pak. Ya emosi terusan. Santai wae to. Iya, iya. Kula pundung turis sungkur lan sungkan tak Tarim lunga duntang ra bali-bali. Tarim. Tarim ki kata-kata kono artine aku ya ora ngerti tarim ki apa. Oh, tak kira Wong tarim. Jawa karo Sunda ki beda kok. Kok bentene pripun? Ya iya nek kono nek ngarani uwis ki atos. Oh, dadi nek nyebut uwis kuwi atos. Nek wis ki atos. Heeh. Anu aku tahu kewirangan kok. Pripun? Aku neng terminal mlebu toilet ngono kuwi wong Sunda dodok-dodok. Mang, atos. Waduh bingung aku. Mang atos, aku terpaksa jawab, ora encer aku ya ngono. Wis po urung ki lho mang atos ki lho. Iya. Dronge aku wae sing muni mau dadi. Ayo. tarima raga wayahna ngancik di negara Iki Master sapa iki anu Mbak Cangik? Siti Victor. Kuwi lucune ora kok ora guyu blas iki ngopo iki? tidak apa-apa. Lu kahanan lucune kaya kok guyu. Sembrono. Kan dia tidak tahu bahasa kita, Pak. Oh, tak kira dong. Enggak tahu. Kalau ini lucu itu enggak tahu ya. Lucu tuh, very funny. Very apa? Funny. Very funny. Fani ngidul mau karo sing lanang. Padha bae. Padha kata. Ketawa. Gitu. Ah ketawa kok dipaksa. Kaya tumrape dheke iki ya nek ngono kowe perlu belajar meneh. Oh. Piye supaya sing guyu iku ora mung wong Jawa. Oh. Wong luar ya guyu. Iya. Ngono piye carane? Coba kowe saiki jengklit sirahe sikik engko nak dheke guyu. Salto. Pripun carane? Ambuh. Takon. Ya sing wis dong. Ayo. Wah, iya. Waduh. Tak kira wong njaluk lagu, Bul. Napa? Wong nanggap. Waduh kaya Ngopo, Pak? Nyata kok. Lho, ronggon lho iki. Waduh. Ha iki tak balesi ngagem waluya mboten sah. Ngono kok. Ngapusi. Aduh, Pak. Piye nek Ora apa-apa, pokoke sing penting iki kono wayangan anggere dijak nanggam apa terus buka otrok ning ngarepan kono. ora bareng utuk. Ayo digaruk kowe kok Ya doger dhewe. Doger iki ya. Wah, Jatil doger niku jatil. Nah saiki jare kowe mau ngomong nek basa saiki wis diganti basa zaman modern. Ha iya. Ceting dadi magic jar. Ayo ki mau doger mau dadi apa? Nah, doger itu sudah termasuk modern. Kalau dulu itu
apa ya jenenge reok. Reok Ponorogo. Oh, dadu ngawuk. Kalau sekarang itu jadil, doger. Itu sudah termasuk kreasi itu. Apa iki? Iki mbah sapa? Ayo, Nduk. Kok yo pinter men lho jenenge. Bajinge kayak diloncatke. Nyuwun dikancani nggih len joget. Oh iya, iya. Njaluk sapa? Niken sing luwes jogete. Ora Ya ora nek wedok ya ora ro wedok. Lah iya, lah kok nek lanang karo wedok malah kisro. Ayo. Iya dikancani Ken, ngadeg. ayo Ken, ngadeg Ken, yo. Oh, nggih. Oh, aneng sing milih niken kok ngayal, diomongi wong tuwa aja ngayal ta gerse. Mergo nyawang sing lanang wis nek. Nek. Ora, wong siji wae. Wah, mlakune nganti kaya ya apik ayu arep kowe kepiye-kepiye kowe. Apik napane? Ambune we beda. Wih, nganggo parfum kok Nek kaya kula pripun? ambune wangine pol lha kuwi ambune kaya cem-ceman bincil ngono. Cem-ceman apa? Bincil. Bahasane bincil ki apa aku ya ora ado. Nah, apa? Wah, bentuke we beda. Wah, Kringete ayu ora ndlewer-ndlewer lho, kok keringetmu nganti kaya wong desa. Ayu kowe lho, ndelok yuk. Kepiye to Ndelok kepiye? sewu. Oh, iki nganggo gelang. Iya, iya. Kowe nganggo apa? Ya nganggo gelang nggo jam. Nganggo jam. Iya. Kowe jam hadiah rinso seneng murah kok. Wong sing kek piye gayane piye? Ana wong lewat senggol-senggolke kok ora ana wong takon jam ya ket mau. jenengan ya wis tak tukokke jam kok ora tok nggo nganti. Lho, kowe ora ngerti. Piye? Dawuhe Bu Guru, jarene anakku. Heeh. Demam berdarah ki le gigit jam 10 karo jam 3. Mula aku ora ganggu jam, nyamuke men bingung. Ya Allah. Kepiye to iki? Lah maksudnya piye? Lah ora ngerti jam ora nyokot-nyokot jokan kok lemah. Wis kowe nek ndek bojo waluya ya melu edan kowe ya. Gumun kok kula ya. Lah iso ngedeke omah ki mergo edan ya padake. Aku wis tau waras sesasi malah ora ana wong nanggap blas lho apa ya umum. Ah wong kowe lara ya tok nggo tok karyake. Lara kok ya tanggo bisnis. Wah ya tak pangane kok mah ngono. Ah iya, lara kok dikaryake iki ora kebangetan nek ra kowe ya ora kok. Lho wong cerdas kok. Lho kok cerdas? Lho cerdas ki apa-apa iso dadi dhuwit. Pamane, lho lara kuwi mau piye mau? Lara ming mumet aku mondok ning rumah sakit Tupnama iki 5 dina bayar 500, kanca tilik iki entuk 11 juta. Wah, aku terus batin, wah iki ming mumet bayar 500 kuwi entuk 11 juta. Aku tak operasi. Operasi apa? Geger. Operasi. Aku nunggu dokter, operasi Pak dokter. Sakit apa? Pokoknya dioperasi saja. Blerek ketek berapa dokter? 14 juta bayar jreng itu mesti sesuk entuk 200 juta aku. Terus Turu selikur dina ning rumah sakit belas ora ana wong ngungak ora wong lara kok bendina piye nggo bisnis ora pareng ngono kuwi. karepe mono. Wong ilang-ilangke wong aku ya ngungak kok. Alah, ngungak tilik wong lara kok nggo jeruk seprapat. Wis nonton lho. Nek tilik wong lara ki sing penting dongane Donga ya ora nyerek-nyerekke masa nggo jeruk kating-kating ngono tak pangan kuat sute. Karo ya nggo amplop petungane kanca pitu. Niki Pak Ding itu mbas jarang tak lirik naik ketan bareng sing kari dhewe niki Pak Ding. Tak hitung kok amplopku malah kari 3 aku. Berarti sing kari dhewe malah ngruwek. Malah lho. Iki Malah jiko. terangane tilik kok gaweni anu baleni gawean lawas. Dengkulmu mlocot kuwi. Iya. Ayo bajing lungat, monggo dados.